Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih lari-lari kelas 6 SDN Banjaran Gangsal Kota Kediri. Panjenipun sinau seserah utawa pidato. Seserah utawa pidato yaiku kegiatan ngomong ing sangarepe wong akeh kanggo nyampeake gagasan. Miturut suasanane, pidato utawa seserah kaperang dadi loro, yaiku pidato resmi lan pidato ora resmi. Pidato resmi yaiku pidato sing diwedharake ing pasamuan resmi utawa formal. Tuladhane pidato kanegaraan lan pidato hardiknas. Pidato ora resmi yaiku pidato sing diwedharake ing pasamuan ora resmi utawa semi resmi. Tuladhane pidato manten lan pidato ingkarang taruna. Basa sing dianggo ya ana bedane. Basa ing pidato resmi digunakake ing kahanan resmi. Intonasine datar, ukurane ukara jangkep lan migunakake tembung baku. Basa ing pidato ora resmi digunakake ing kahanan ora resmi. Intonasi swara munggah mudhun, kerep nganggo ukara ora jangkep lan tembunge ora baku. Struktur teks pidato kaping 1 pambuka, kaping 2 isi, kaping 3 panutup. Struktur teks pidato kaping 1 yaiku pambuka. Perangan teks pidato kang miwiti andharan isine wujud salam pambuka, pakurmatan lan puji syukur. Kaping 2 isi. Perangan teks pidato kang ngandharake wosing andharan utawa iti sarine andharan. Kaping 3 panutup. Perangan teks minangka panutuping andharan isine dudutan, panyuwunan pangapura lan salam panutup. Makaten kala wau pembelajaran seserah jenise lan strukture. Ten toya klopo, cekap semanten atur kula, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Bertemu kembali bersama Ama dan Aja. Mari kita belajar mengenal huruf bagian 1. Tetap patuhi protokol kesehatan ya. Hi, welcome to my channel. My name is Nur Mulyani. And now, kita akan mempelajari chapter 1. Good morning, how are you? Di chapter ini, kita akan mempelajari how to greet, how to take leave, how to say thank you, and how to say sorry in English.
Well, yang pertama, how to greet, bagaimana caranya menyapa? Perhatikan percakapan berikut. Good morning, Benny. How are you? Good morning, Mom. I'm fine, thank you. Good afternoon, Mr. Andre. Good afternoon, Rian. Can I help you? Untuk menyapa seseorang, kalian bisa menggunakan ungkapan Hi, Hello, How are you? Apa kabar? Good morning, selamat pagi. Good afternoon, selamat siang atau selamat sore. Dan good evening, selamat malam. Yang kedua, how to take leave, cara berpamitan. I have to go to school. Goodbye, Mom. Goodbye, honey. Take care. Oh, I'm so sleepy. I have to go to sleep. Good night, Mom. Good night, Pak Is. Have a nice dream. Untuk berpamitan, kalian bisa menggunakan ungkapan berikut. Bye atau dadah, goodbye, selamat tinggal, good night, selamat tidur, see you tomorrow, sampai berjumpa besok, see you later, sampai berjumpa lagi, dan take care, hati-hati di jalan. Nah, yang ketiga, how to say thank you, cara berterima kasih. Saat kalian mendapat hadiah, pertolongan, atau bantuan dari orang lain, kalian bisa mengucapkan ungkapan thank you so much, thanks a lot, that's very kind of you, I appreciate you, it's very nice. Lina, thank you very much for the gift. I like it very much. You're welcome. I'm happy you like it. Nah, yang terakhir, to say sorry, cara meminta maaf. Doctor, sorry I'm late. No worry, just don't do it again. Nah, itulah tadi contoh-contoh ungkapan how to greet, how to take leave, how to say thank you, and how to say sorry. Oke, terima kasih sudah menyaksikan video ini dan semoga kalian bisa menerapkan ungkapan-ungkapan tersebut dengan baik. Sampai jumpa di materi selanjutnya. See you!